Adicara panggihipun mriku Mas Bagus Muhammad Firmansyah atmacanipun Bapak almarhum Sumardi dalah Ibu Samilah saking Telatah Magelang ingkang kula wau sampun kawinusudha pikantuk Sanghyang Ayu Mona Yatul Isnaini putrinipun Bapak Abdul Rahim dalah Ibu Taronah. Sapunika siang punika kanthi katerasaken ati caranipun panggih penganten adat Jawa kanthi kumiringing kendhing kepo ireng semara kanthi hanampi aturipun Sang Supa Mangala. Sang pengantin agung Muhammad Firmansyah dalah ibu dalah Sang Pangamaya Kapuri mlebet wonten ing sasana rinengga. Sasana rinengga dalemipun panjenenganipun menika Bapak Abdul Rahim dalah Ibu Taronah. Wonten ing Telatah Kaputren Dukuh Gunung Boyok Desa Puniwah Kecamatan Sirampok Muhammad Firmansyah. Sapunika kadherekaken dening Manggala Yuta Cacah Kalih ingkang sampun ngasta ingkang kawastanan kembar mayang. Ugi kanthi sinambut dening sangyaning para sepuh aji sepuh para alim dalah para ulama. Dumugi wonten ing sasana rinengga Kabupaten Adicandra Kirana sang penganten kakung pinethuk dening sang pengantin putri Mona Yatul Isnaini putrinipun Bapak Abdul Rahim dalah Ibu Taronah. Kapuri hamad putrinipun Sang Sinrata Sang Bagus menika Muhammad Firmansyah. Kakapurwani saking Sang Siratwaja pengantin putri Sang Diah Ayu Mona Yatul Isnaini. Ambalang gatal gawah wonten ing samparanipun Sang Siratwaja pengantin kakung. Dene sang pengantin kakung dawuh ambalang gatal gawah wonten ing samparanipun nggih menika Sang Siratwaja pengarang ugi ambalang gatal dawuh wonten jajanipun sang pengantin putri. Sasampripun lawas gamparan samparan sigra tinapak sak nginggiling tinukebing layah pratala. Padha sakala kanthi kaseksen sak kureping langit sak lumpahing bumi kapitah biar pecah padha saknalika. Manunggaling kuning putih ing telur tansah manunggaling atma sarira manunggaling kama sarira. Paripurnaning adicara pitahatikan sang pengantin putri amundhut pokor kencana ingkang isinipun sekar mawar melati setaman ingkang ngamiji samparanipun ingkang garwa. Paripurnaning adicara siraman sampara sang pengantin putri amundhut tilam lampus warni seta ingkang ngalap samparanipun ingkang garwa. Katerasaken adicaranipun menika adicara sindur pinayang sing gandeng damar kencana Kyai Jati Mulya. Jati sakjatine kamulya mulya ya sakjatine katresnan. Dene kang bapa sak mangke badhe ambobot ambibit animbang sang putra putri kinasih. Panjenenganipun Bapak Abdul Rahim menika kedah dados tepo palupi tumrapipun putra putri kinasih minggah wonten Sitinggil Binaturata. Ugi sinambut dening para widodari cacah pito ingkang tansah nambut Sang Siratwaja pengantin sarimpit. Dumugi wonten ing sasana rinengga panjenenganipun ingkang bapa menika panjenenganipun Bapak Abdul Rahim minggah wonten Sitinggil Binaturata ingkang sampun linemaken babut permatani sinebaran sari sari wendo sacepat kasturi pataning para widodari dalah para widodari. Paripurnaning adicara menika sindur pinayang katerasaken adicaranipun menika adicara bobot timbang tegesipun boten badhe hamilah-milah pundi menika anak mantu pundi menika anak pribadi
sedaya menika kapetang dados putra putri priyangga pribadi. Paripurnaning adicara Bapak timbang katrasaken adicaranipun menika umpul donga. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma tajahna puting pati kumanti kayu anak. Cahya manek mancur soroten Allah, cahya manek mancur soroten Nur Muhammad, cahya manek mancur soroten Nabi Allah Yusuf alaihi salam, cahya manek mancur soroten Joyok Sumo, cahya manek mancur soroten di pengantin kaki pengantin yang mereka Mas Bagus Muhammad Firmansyah dalam sang dia ayu Munayatul Isnaini ijo royo-royo katyo godong teringo manyar-manyar katyo temanten anyar. Mugi-mugi sang dia ayu yang mereka Munayatul Isnaini dalam sang Bagus Muhammad Firmansyah ingkang badhe bangun bali wisma bali keluarga sak mangke satosaken keluarga ingkang rukun jodoh ingkang langgeng. Mugi-mugi dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar walhamdulillahirabbil alamin. Katrasaken ati caranipun mriku hati cara kacar kucur mansah dene sang pangantin putri Diah Ayu Munayatul Isnaini nampi wujudipun tilam lampus warni rekta kagelar saking ngiling pangkon ingkang kangge hanapeni wujudipun kacar kucur. Kacar kucur ugi kawastanan kanca dadi sedulur kaseksen panjenenganipun ingkang bapa menika Bapak Abdul Rahim dene sang pengantin menika nyuwanaken ingkang awujud pawitan katampi dening ingkang ibu. Mugi sang sirah mojo tansah pinaringan berkah barokah saha thayyiban. Adicara dahar kumpul Bucana Kondrawina ugi kawastanan menika dahar kelimah. Dahar kelimah sapunika sang siat mojo pengantin sampun abot enteng. Menika badhe sarang-sarang kanthi dipun senggo. Abot enteng badhe sarang-sarang dipun pikul. Tumrapipun badhe kambangun bale wisma bale keluarga. Tirta wis ngarani banyu. Utawi ing kawasan menika tirta suci perwitosa. Mugi sang pengantin tansah pinaringan mantuning asmara saking Gusti Kang Maha Agung. Bakal pinaringan wiji dadi tumrape saking Gusti Kang Maha Agung. Pinaringan wiji putra dados putra ingkang walatun salihun. Pinaringan wiji putri dados putri ingkang salehah. Pedhot panggang menawi werti dene sang pengantin sanipun menika kanthi mawi syukur dumateng Gusti Kang Maha Agung. Rahayu ingkang lumampah, rahayu ingkang kepanggih. Atasaken adicara menika pesen panggang. Paripurnaning adicara menika pesen panggang katrasaken adicaranipun. Katrasaken adicara menika adicara pasugatan sekul adep-adep utawanipun pasugatan sekul punar. Ingkang kawastanan menika pasugatan sekul adep-adep utawi nasi adep-adep. Sekul pedhah ingkang adalah wonten lepek sepot utawi wonten tempayan sapunika pinaringan kaya dene sayur mayur polo gumandhung polo kasipar polo kapendhem. Sasuk kabeh manunggal dados setunggal. Katrasaken adicaranipun menika adicara sungkeman dumateng Bapak Saripin galah Ibu Saripin. Dene sang pangantin putri amunut anglolos dumbung. Sasuk anglolos kabelah wonten ing sasana palenggakan semak sungkem muna ibu. Kata-kata patanipun kekilawanipun muna tumrapipun ibu nyun agung pangapunten ibu. Swarganipun muna wonten samparanipun sang Bagus Muhammad Firmansyah sungkem dumateng ibu. Diah Ayu Munayatul Isnaini sungkem dumateng bapak. Popo pepunden kula nyuwun agung pangapunten.
tanpa bapak munah boten dewasa tanpa bapak munah boten agung tening pangkonipun ingkang bapak ingkang dados sulihipun panjenenganipun almarhum Suwardi sang biah ayu Mona Yatul Isnaini sung depan ibu bapak pepunden kula bapak kathah kalepatahipun Muhammad Firman sang boten dewasa tanpa bapak Firman boten ageng bapak puja puji sesanti patuko yogya tansah kumiring anggenipun Firman tumrap Kadaya Munah ibu tinampi sembah sungkem Firman ibu kathah kalepatanipun Firman tumrap ibu nyuwun agunging pangapunten Firman menika anget ibu saklaminipun sangang sasi sedasa dinten wonten karepane ibu ngantos Firman mijil sakgolkane ibu menika bersih capang tesi kotor ibu swarganipun Firman wonten samparanipun ibu dinten punika Firman ngaturaken sembah sungkem pangabekti katur ibu pepunden kula ibu kinentos sang Liyah Ayu Mona Yatul Isnaini sungkem dumateng karpo kinasih mereka Mas Bagus Muhammad Firmansyah panjenengan Kang Mas paduka menika sampun dados iman kula paduka menika sampun dados panuntun kula Bapak kala ibu ingkang pati paripurna ing adicara panganten kalajengaken adicara adat witi betono ugi kalajengaken adicara adat taun sukeman sapunika katrasaken adicaranipun menika foto pangapit Bapak dan Ibu Isor Pangti begitu kepada dua besar Kota Magelang sampun langsung bikin sapunika sampun adicara nggih menika foto keluarga dari Mbak Muna yuk monggo adalah iya monggo yuk monggo paringi monggo ibu matur nuwun nggih lenggah rin monggo ibu-ibu nggih alhamdulillahirabbil alamin Idih kok nggak ikut sampun yuk monggo nggih ya kembali tempat duduk lagi masing-masing
tinebano ing paduka tinebana saking saliring sesendu bilih kula kumawantun cumantaka lumarep atur wonten ngarsa panjenengan sedaya satemah ngirangi kamardikan panjenengan sedaya ingkang saweg eca lenggah kanthi imbal wawan pangandikan noninjih kula wonten ing mriki nyendikani dawuhipun kadang kula sepuh Ibu Sarmilah ingkang kula kepareng matur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Hananging saderengipun mlajengaken pamatur mbok bilih ing samangke anggen kawula matur kathah kekirangan saha kathah kalepatanipun langkung rumiyin kula tansah nyuwun pangapunten ingkang kathah. Para rawuh, para lenggah ingkang dahat kinurmatan, pematur ingkang angka sepisan ngaturaken wilujeng siang sugeng rawuh dumateng para rawuh sedaya ahlan wa sahlan bi hudurikum. Mugi-mugi rawuh panjenengan sedaya lan kula wonten ing papan punika tansah dados amal silaturahim, amal ingkang sae ingkang katampi wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dene pematur ingkang salajengipun ngaturaken salam taklimipun Ibu Sarmilah. Katur panjenenganipun Bapak Abdul Rohim sekalian garwa kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dungkap pamatur ingkang salajengipun noninjih kula hamasrahaken putra temanten kakung noninjih Nak Mas Bagus Muhammad Firmansyah ingkang sampun kaijabaken kalian Roro Ayu Munayatul Isnaini putra putrinipun Bapak Abdul Rohim Ibu Darunah ingkang mapan wonten ing Gunung Duwuh Desa Buniwah Kecamatan Sirampok Brebes mriki. Alhamdulillahirabbil alamin pikantuk pangestu saking panjenengan sedaya lumampahing adicara ijab kabul tansah dipun paringi lancar boten manggihi alangan satunggal punapa. Dumateng para rawuh samudayanipun kasuwun ibu pangestunipun dumateng putra temanten kekalih. Mugi-mugi anggenipun hambangun balewisma tansah pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala ing samangke dados keluarga ingkang sakinah mawaddah tuwin warahmah. Pramila saking punika nyuwun bimbinganipun saking panjenenganipun Bapak Abdul Rohim dalasan keluarga amargi putra temanten kakung punika tasih cucuk anggenipun hambangun balewisma. Monggo kula sumanggaaken anggenipun membimbing saha paring seserapan murih ing samangke anggen bangun bale griya tansah wilujeng sedayanipun. Pamatur ingkang salajengipun saking Ibu Sarmilah balasan sak rombongan ngaturaken agunging panuwun ingkang datan pepindhan dumateng panjenenganipun Bapak Abdul Rohim dalasan keluarga ingkang sampun nampi kula sak rombongan kanthi dipun tampi kanthi sae estu saking punika sepisan malih ngaturaken agunging panuwun ingkang datan pepindhan. Hanamung ingkang dadosaken kuciwa ing penggalih bilih anggenipun kula sak rombongan sowan wonten ing papan punika dados reporting Bapak Abdul Karim balasan keluarga saha anggen
kula sowan sak rombongan wonten tindak salampah gunem sak kecap saha kirang sopan saha santunipun anggenipun lumarap atur wonten ing ngarsa panjenengan sedaya mriki kula ingkang tinenggenah nyuwunaken agunging pangapunten. Duka pamatur salajengipun mbok bilih ing samangke adicara punika sampun paripurna samudayanipun saha sampun cekap anggenipun kula sak rombongan sowan wonten ing papan punika pramila ing samangke kula sak rombongan badhe nyuwun pamit madal pasilan saking papan punika nyuwun tambahing doa saking para rawuh samudayanipun. Mugi-mugi lampah kula wangsul saking papan punika tansah winantu ing kawilujengan dumugi dalem sowang-sowang. Amin Allahumma amin. Salajengipun pematur bilih putra temanten kekalih kasuwun kaboyong wonten ing dusun Saragan, Desa Ngendrosari, Kecamatan Kajuran, Kabupaten Magelang, benjang dinten Sabtu Katiti Suryo gangsal 11 Agustus 2026. Pramila saking punika saking keluarga Bapak Abdul Rahim kula tenggo rawuhipun. Kados mekaten ingkang saged kawula aturaken minangka talang basa pamaturipun saking Ibu Sarmilah estu wiwit purwa madya hingga wasana kathah kekirangan saha kathah kalepatanipun awit saking punika kula pribadi tansah mawantu-wantu nyuwun agunging pangaksami. Kula akhiri billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wedal kawula aturaken dhumateng Kadang Pramodha Adicara nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu niki sederenge kula nyuwun ngapunten keluarga Mas Rohim, keluarga pas-pasan, ora kurang ora luwih. Namun apabila kehadiran Bapak Ibu saking Magelang ngerasa kekirangan ya nyuwun ngapunten. Iwak kurang iwak bandeng, anggar kurang ya jang grundeng. Nggih. Kalau waus mun diserahkan saniki Mas Firmansah wis dadi anak lanange Mas Abdurrahim Ibu Darona. Udu mantu Bu, angger mantu tak kalimate gawe eman sebab pan gawe putu, kita pan gawe keluarga bahagia. Lantas penyuwune kawula Mas Firman sakwise munaya dadi bojone sampean kewe diserahna sampean siap apa ora, nanggung apa ora, tanggung jawab apa ora, muna kowe sadinane sak waktune sing sak pisan jatahe njaluk 1 juta. Siap ora Mas? 1 juta sampean gajiane pira? Jaman mantuk tok. Sakseni Pak Bu ingkang saking Magelang muna niku gelem purun kalih Mas Firmansah syarate napakae sak dinane 1 juta. Siap Mas? Insya Allah siap. Panapa maning ora siap? Sing andalan apa? Apa itu 1 juta Mas Firman? Setia, jujur dan tanggung jawab. Adapun duitnya sauliye akeh ya alhamdulillah satetek ngersulah aja. Akeh ya alhamdulillah satetek ya alhamdulillah.
Jadi 1 juta siap ya Mas ya? Iya. Terus mengko Mas, karena sampan wis sah, kalunge dinggokna karo Mbak Munaya, gawa apa ora? Nek orang gawa aja tekon balik. Dudu Mas miki 1 juta setia jujur tanggung. Wis kalung Pak rahasia, nggak takon masalah bukan dianggap man Parno. Anggaring Magelang bok darane cerita porno. Nikene kan Parno. Bon, insyaallah sampan kalungnya gede ya Mas ya. Gede. Sebab munah kowe pertama njaluk barangnya sing gede. Tapi dudu gede barangnya Mas Firman, gede tanggung jawab. Sing mareman nggih bocah, sing gede to lidawa. Tapi dudu kuwe aja terus diplesetna gede dawa ngangen-ngangen pengantenannya harus yang dikira gede dawa ing dalam rumah tanggane. Allahumma mulai miki jam 9 persis Mas Firman saya terima kowe wis panjenengan muga-muga rasa tanggung jawab kawinane nikahe sampai yaumul ngurek ya Mas ya. Ngerti Mas Firman yaumul ngurek sampai mati. Iya sapisan baik bon Mas Firman ye Mas Rohim duwe kendaraan sing wingi durung payu wis dituku ding sampean ya do kena nek sampean numpak motor mesti nggawa SIM, nek tuku motor mesti nggawa STNK, orang nggawa STNK ditilang. Tapi harus numpak anaknya jenderal ya dada karena nuwun sewu. Dadi saiki sementara kiye angger an Yogyakarta ta berarti urusan sampean. Sementara kiye mengko bengi esuk lagi kene insyaallah SIME STNK ane BPKB ne wis disiapna ding Mas Abdurrahim. Sampan kari gawa ngerti SIM apa surat izin menikmati ujian terus STNK surat tanda naik keranjang ya wis disiapna wis. Saya kita orang mau keranjang ya ngomongin gelaran bukan keguling wis BPKB kesih penting sampean kamarnya pirasi ida siji sampean telu kayak mikir mau sampean takon sawis itu kiye BPKB kue buka pintu kamar nomor berapa BPKB pintu buka kamar nomor pindah kok ngomong Pak nyong si kamarnya ini bukan keseliru sih bukan tahu rabon itu sebagai tambahan internet niki kumpul karena Allah pisah karena Allah cuman kulo sebagai tiang sepuhe ndongakna dalam rumah tangganya diberi barokah ora kudu sugih tiang Magelang nek kepengin sugih dadakan maring kulo 5 menit bisa sugih yakin tapi gua apa urusan jaluknya barokah anggar wong barokah mesti cukup barokah wong sugih durung tentu cukup nuwun sewu saiki nuwun sewu wong sing sugih katone kaya ngerine kaya wong melarat wong sing melarat gayane kaya wong sugih ke zaman akhir wong melarat gayane kaya wong sugih gayane kaya wong contohnya kaya apa ndele kaya nyong ana wong melarat gayane sugih ning rumah sakit njaluke BPJS ora duwe BPJS nuwun sewu diusahna ding Pak Sekdese wis ning omah nyambut gawe ora dolalane HP kan gayane gaya wong sugih ana wong sugih gayane gaya melarat gelange 5 motore 4 omahe keramikan ana wong bagi BPLT ana wong bagi PKH sing dipicek-picekna sapa RT-ne Pak Carik ta ora Pak Carik ya Pak Carik Pak Carik Roni ke Carik nggih kula pun matur karo Pak Roni
Pak, sampean bojone ora tahu adus. Oh, adus tuh wong kari ngundang burik kok. Ya bucari kan burik. Jadi intinya diberi keberkahan kecukupan. Lah, mangke bapak-bapak saking Magelang kalau wau mriki ketinggal dadana mangke kondur ketinggal gegere. Kumpul pisah tetap di bawah naungan ridhone Gusti Allah. Lan insya Allah jikalau Allah mengizinkan tur warga saking Mas Firman sing Magelang mengizinkan keluarga saking mriku badhe silaturahim wonten teng Magelang. Aku hanyalah manusia biasa, bisa merasakan sakit dan bahagia. Izinkan ku bicara agar kau juga dapat mengerti. Kamu yang buat hatiku bergetar, rasa yang telah ku lupa ku rasakan tanpa tahu mengapa. Yang ku tahu inilah cinta. Tanpa alasan cinta datang dan bertata. Cinta karena cinta, jangan tanyakan mengapa. Tak bisa jelaskan karena hati ini telah bicara. Kamu yang buat hatiku